Mbak Jeplek, Mbak Tini.
ora rugi lan ora turu lek mung guru nyang Solo. Dengi sangka Semarang bablas mrene kok mak. Ya wong sing anyang-anyang sing arep jiko Pak Kantong sane ya aneng pengalaman wani silit wedi rai ngono kae kok dimusuhke sinden blengok kaya ngono tentakne ndelik. Nah mbok yo ngono kok mbok yo lumatik ngono ya ora. Iki ngene ngger ya sing kepiye awake dhewe nek menteplek dhewe ora ana gunane awake dhewe uga sinengkuyung panjenenganipun kadangku saka ing Tirtamaya Kabupaten Wonogiri panjenenganipun Mas Petruk Balala ya Mas Alba kalamun wis paripurna inggih nganti busana enggal nyaket dhateng panggungan monggo iki tak aturi panjenenganipun Pak D Sukir kula aturi jengkar saking Palenggahan sepelane joget Kang Wandi saka ing wewengkon Bandar Pasar kula aturi ngendang diserampate Kang Wandi monggo gawa setelan kendang iya Mas Alba nek setelane ora gawa setelan kendang ora gayeng monggo serampat dados dicaosi mik co. Petruke dicaosi mik. Ngenten mboten? Nggih. Sabar. Lemiku. Ya. Wilujeng dalu Mas Petro. Inggih wilujeng dalu. Menika sowan wonten dalipun Bapak Gudel. Gudel. Dugel. Oh dugel. Nggih, dugel. Kok ketuane krungu kok Gudel. Liwasno. Layak kula wonten ngen protelon cedak sekolah niku. Nggih. Dalane Pak Gudel niku pundi mboten enten mriki. Jeblet dugel niku. Nggih. Nggih.
kepareng kula piteparang rumiyin. Nggih. Kagem para warga masyarakat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken kula Petruk saking Laladan Wonogiri kawonten Tirtamaya nderek sowan wonten dalipun Bapak Dugel Dugel. Dugel. Nek dugel niku rak bungkuran kayu. Nek Dugel Nek dugel duka mang artekne dhewe. Dugel ya padha tunggale bonggolan ya. Nah, wis nggih kebaken grup donggolan mereka nanggap wayang kepareng nimbali para kanca-kanca nggih mugi-mugi mawon sawanipun para kadang kanca menika mangke purwa madya ngantos wasana mugi kalih sing sambi kala tebih saking rubeda satma Bapak Dugel sak keluarga mangke bagya mulya Allahumma Amin. nggih ingkang rawuh wonten dalu punika kula pujiaken mugi-mugi tambah rejekine tambah kesehatane sing ora teko tak pucek-puceke tambah anake tanggape wayang ngoyo-ngoyo ki ora teko paling ning omah paling kegiatan to Pak. Lah kok tambah anake niku pripun? Lah nek kok tanggape wayang dolan teko niku teng omah mriku ora ya do kegiatan. Lah sampean apa sensus penduduk sik ndayakan wae? Kira-kira. Lah gurira-ira sampean dhewe ora tau kok. Blas. Oh jenenge pun disape Pak lho niku kok ya. Lah kok iso disapih niku sing nyapih sinten wong ngoten niku ora kena disapih. Disape kersane Gusti Allah dadi ya wis napa enten niki mula nek mbok menawa niki mriki niki ya nek rondo-rondo elek-elekan ngoten ya. Nggih. Niku nek bab rondo Nggih. kula caosi pirsa jenengan. Mangan nika sing dorong enten sing lungguh enten mburi salon nika. Oh, nika. Menika nek babakan rondo hafal nika. Nggih. Ya tak kangenane rondo. Nggih. Ingkang bagian ingkang rawuh sedaya mugi-mugi tansah pinaringan sehat tanpa obat. Lemu tanpa jamu seger ora kenal dokter. Didone penyakit cedake duit rezekine kathah insyaallah mangke saged nanggap wayang kados dalu menika. Nggih, sumbuh kalih panjenenganipun Bapak Dugel. Nggih. Dugel niku beduduk karo bedagang. Nggih, padha lah niku sembodo. Pripun? Sembodo kados ature jenengan. Nggih. Beduduk ya bedagel. Nah, pokoke ngabehi napa-napa dipun kalau wau pawartos kula tampi nggih campur sarinan. Nggih wau siang mboten campur sari. Kelenengan laras ngumandang. Wah, jos dados anggenipun damel rena, damel syukur ana kagem sedaya para warga masyarakat ora baen-baen. Ora baen-baen wong duwite saka Korea kene ditransferi anake saka Korea kono mboten dienggo main ya mboten dienggo jajan. Ngoten. Nggih, dipendhem ning mburi omah mriku. Tinggi kenangan-kenangan. Ya jenenge nanggap wayang niki. Oh, ngaten. Wong iki kanca-kanca iki ngarep nyarutang kok. Lho kok pripun to? Nggih, asale bayar niku pun setahun kepungkur. Dadi niki mengke mengkerek pamitan bablas. Pamitan bablas jenengan nggih pun mboten oleh mergo angus wis setahun kok. Padahal kok niku ado kok Tirtamaya mriki lha niku do pamitan kabeh lha aku sing tak pamiti sapa? Sing dipamiti ya Mbah Dugel. Oh nggih. Nggih, ingkang baken pasederekan. Nggih. Bondo donya duit keri-keri. Sing penting paseduluran. Nggih. Nggih. Kula niku cara kon milih ngono ya tetep milih duit. Lho tegese duit niku dijukuk saka makna doa, iman, dan takwa lan liya niku kanggo bojone sing kagungan kersa. Nggih, pripun? Nuwun niki wau jane kula siapi lagu malah kabare nganggo campur sari jebule niki klasik. Nggih. Klasikan niki campur sarine mboten enten. Mboten enten. Nggih, enten klasik. Lah menika kantun nuhuni pamundhut mbok bilih mangke wonten dawuh saking para kadang-kadang. Nggih. Nggih, wonten napa ingkang ngersakaken lagu sinten kemawon wong Pak Dugel menika kagem ngibur sedaya para warga masyarakat. Mboten sanggade penggalih rikuh lan perkewo pamundhut lagu menapa insyaallah mangke badhe katuraken. Nggih. Ki ngene ya, Nduk. Iya sing piye. Nek Mas Petro ki nek ngadeg dhewe kurang bergas. Iya. Iki bedaglane sing wedok saka Wonogiri kok didekne. Pisan, panjenenganipun Mbak Jeplek. Oh, bojoku nusul ta iki mau Nggih. janes. Sepote apa iki? Apa ya apa dadekne manten Jeplek karo si
Petruk kok ya ora mungkin. Di spoti geleyong. Dinyangakne mawon Dejayu. Nggih, monggo. Nggih. Moji Cilu nemo begini nasib jadi bujangan. Ayo Mbak Ceplek. asalkan Tiada orang yang melarang hati senang meluk hati senang senggane mung sarontok ra apa-apa ngene lirih kok ya. Ya ora apa-apa. Sing nyaron sing penting Joko. Joko. Ora anu Mas Petro. Nggih. Penyarone karo aku tak pengen montong-montong wong opahe ya padha. Oh alah. Ya ora kok ya panjenengan iki ya kudu mempeng nyambut gawe kok. Ini antawis kaya Mbah Jayus niki didhewekne. Liyane niku pomo 150 Mbah Jayus paling ora ya 50. Lho panjenengan iki piye wong saya tuwek ki pengopenane saya angel kok malah gursak. Gampang cukup nek digelawi uyahe cukup wong mbem gremeng tok. Ngono kuwi to liyane ubah kabeh lho. Ora iki butuh plurut-plurut, butuh PPO, butuh apa man? Remason, Basem. Balsem. Ya. Nah, piye iki Kang awakmu karo aku? Jane monggo wis tak siapi lagune Pini Sepuh lagu kenangan sing. Lagu napa? Lagu sing tenar Camelia. Zaman saiki kuwi. Jaman kuwi sing Camelia sing lawas ki diungkapne dadi ki tenar meneh. Lagune Ebit. Camelia. Nggih. Sing piye kuwi? Sing ngono kae lho. Lia. Ya sakmono kuwi. Camelia. Wisiran pelitaku. Kau sejuk seperti titik embun membasahi daun jambu di pinggir kali yang bening. Amin. Iki sing versi Jakarta. Iki mau versi Jakarta. Oh, enek telu. Sijine versi Sijine. Jakarta. Sing nomor loro Versi ngendi sijine? versine wong galak-galak. Sing go rencong, sing go warit ngono kae. Madura. Goreng Madura. Ya bisa. Sing siji meneh saka versi saka Arab Saudi. Oh, Arab Saudi. Arab Saudi lah ya palikmu kae kok ya. Sing sanggo munggah haji kuwi lho. Coba nek sing Arab Saudi. Depan aku yo pernah melu munggah haji. Lho, kok Tekan dhuwur nyawang ngesor singuran aku mlotro jaga grocah cilik kuwi medun meneh. keplorot jenenge kaya. Piye sing piye versine kaya Medun apa? versi ndak. Liare. Bo abo liare. Puisiran beritaku kau sejuk seperti titik embun membasahi honda-honda di pinggir kalining bening taya. Amin. Kuwi sing versi saka Madura. Tengere anggere tak. Orang Madura. Nduk Rama. Cung. Aja diremet-remet ngometeng ya. Ya sing diremet opone kaya nyenengan ki. Ya sak kecekele wong Ya. iki kok ado ngono kae yo. Lah terus versi sing sijine apa? Oh sing anu sing saka Arab Saudi iki kae. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Lho iki ciri kasih wong Arab Saudi iki nek arep tumindak utawa arep nindakke pokoke kudu waca bismillah. Iya. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Lia wa Amelia Wisi dan boleh tuh aku Melek. kau
Kau sejuk seperti titik embun membasuh daun jambu. Lho. Sing keri iki jare cetakno. Sing kari dhewe. Sing keri dhewe daun jambu. Tengere basa Arab ki anggo dek. Lah kok iso nek tak rungokne ora ngono kuwi nek sanga penapakku. Kok masakku jambune teh to? Jambu ki nek nganggo dek ya ngono kuwi Membasahi daun jambu. Anu ki ora marane musike iki ping umpama. Iya, nek ya kaya ngono kuwi ya otak-atik ya. Tak retuk. Ya, iki ndongake sing doma. Menika Pak De sapa mau? Pak De Dugel. Pak De Dugel. Dugel lho? Dugel. Dugel ki sing nggo nonton TV ki lho, golek bonang apa kamane iki nyeluk Mbah Dugel. Google kuwi? Google kok ya. Google. Sayur bayem ditugel. Muga tansah ayem. Heeh. Pak De Google. Iki Mas Petruk duwe parikan apa? Ayo. Oh, lah nek iki pariyane iki khusus kanggo penganten kok. Nggih, pripun? Pengantene sing ndi pengantene? Lah mbah, Pengantene wis jane iki netepi wajib. Oh iya. Udan-udan kok ya. sing penting sak umpama ya ora liwat parikan gitu. Donga sing becik muga-muga Pakde juga sak keluarga. Amin. Maligi penganten. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Daya-daya pikantuk nugrahane Gusti golek kencana kang bisa tata jalma kang wujud putra kakung putri sami mawon. Al-Fatihah. Amin. Allahumma amin. Amin. Yes. Muga Gusti Allah tansah ngabulake. Amin. Oh jenenge penyuwunan iki disekseni para piyai akeh ngene iki insyaallah ya muga-muga kepareng. Ya, iki ana panyuwunan lagu apa ora? Kira-kira pripun iki, Mbak Yu? Wonten ingkang ngersakaken Caping Gunung Jembek. Caping Gunung. Caping Gunung Jembek. Jenengan mau mudanan apa ora? Alah ya ora to ya. Oh, kae ditonton kanggo dunia lho. Dunia apa kae? Live streaming. Senajan to sing mirsani kene ora akeh ning dalem utawa tekan ngendi ngendi sing mirsani. Kae apa jenenge? Channel Mas? Sami ngono lho. Budaya lokal. Oh, nggih. Terus 3 lho niki. Bocah Biting. Oh, Cah Biting. Budaya lokal, bocah Biting. Sijine bocah Dugel dhewe. Wis. Heeh. Ya jenenge iki ya Korea kok ya. Ya sing genah iki yo jenenge apa kuwi mantene ya ora ning kene asli ki biayi kene. Ning asline kejane Taiwan kono. Oh, jan jenenge Korea apa Taiwan iki? Taiwan. Lah ya mau ning Korea pindah ning Taiwan. Oh, lho. Iya. Heeh. Ya. Monggo niki wonten panyuwunane napa niku wau? Sing sadurunge pamundhut dipun aturake ya sing kaya-kaya sing wektune sik longgar ya ta. Iya. Iki jumbuh karo kahananing gamelan. Iki ya kudune ngaturake lagu-lagu seragenan sing nuansa gamelan. Oh ya. Ora ana gimbote. Ora ana gimbote. Contone akeh banget seragenan ki. Ninggal katresnan. Gelang kalung, manis, blitar, rondo ngebes, terus ngeten. Rondo ngebes. Ya mau niki teles ning sahurunge teles ki ngebes dhisik. Dadi Saderengipun Caping Gunung Jembek menika wonten pamundhutan Tembang Arum Probolinggo. Nggih, menika dipun dawani. Menika babakan bawa kula aturaken Pak Rete. Oh khusus wewengkon Kismantara. Nika spesial kagem bawa Pak Reting. Kok Reting ta? Lah ki mau lho. Cerite. Oh alah. Serete. Oh, mangga Pak Cerite. Oh iya. Pak Srit. Mangga Pak Srit. Gantos teh. Memanis
Kula nyuwun bawane asline gawane wong wis ditulis tembang Purbalingga. Nggih. Yuli Mbok kula kesupen iki wae. Sing mambu Gunung Bromo, Gunung Bromo. manismu aku iso, sing iki sing ora iso. Nggih, monggo karo gedhe pidangene. Tembang Arum Purbalingga niku yasane Masjidul Samuji saking Krepekan. Oh, dikantos. Boyolali Tulungagung cedhake desane Dedugel. Oh, ngadan. Nggih, namung lore ngoten. Nggih, mengke dumaweng langgam Tembang Arum Purbalingga. Tembang Arum Purbalingga, nggih. Oh. Ileng rika lasa mono Eling rikala semana Nalikane utang Bladar Pak Cit. niku bladar. Semono. Sek Yuli Mbok niki kula Nggih. keganggu Mas Petruk Wah, alah, alah. ayo ngalih Mulai sih Ayo diono to. Ini lho, mungkin mengira kuat. anu enten kamar kosong Bu enten kamar kosong Rasane kagolek kamar lho. Kok mampir. Pun enten mriku mawon. Gubuk. Ra enek gubuk asmara. Nggih. Ileng rika lasemana Hah. Jangan ganggu lho ya. seliramu prastyolan janji dekem Ini Aja dekemu nek meteng. Ya ora, aku ora wis kiret. kok kiret lah malah apa-apamu mbok tokke ngono kok Awakmu kan GBN tak pasangi kebo ya toh. kok kebo Sing kuwi lho program pemerintah. kabeh Oh iya iya, Iya. ya kuwi ngono kuwi. sing dirasakne piye nalika Suwe ya kepenak. gunung Bromo Kaing Gunung Bromo. isih tansah teni Lanjut. nganti tekan iki Bat Satru karo Parete. Ya, tak simpen sakjroning hanya kalbu Merano janjimu dik semono Gini-gini diajak. Jare nyonade. nenonane inodrat kurbaning pasti duh wong ayu kembang arum Purbalingga. Yes. Bon Mas Petruk monggo Yes, siap. lanjut. Mpun nggih Wis ora nyaplak. Langgame kita taosne Mbak Tini saka ing Sidawayah Kembang Arum Purbalingga. Sidawayah. Monggo. ini Monggo Mbak Tini. Iki sinaosa nama Kembang Arum patus kepean dene Pak Dalang. Nggih, mboten napa-napa. yo alon-alon mboten napa-napa kaya Nggih tinimbangin Nggih. kanthi dalan dipleroki Mas.
Nggih, sing ajeng beksa sinten, Pak? Monggo, Pak. Monggo joget-joget. Pak sinten? Pak Kanto. Monggo Pak Kanto. Alah gayane iki nonton foto barang lho. Senajan Ora usah nganggo selfie barang wis tuwek kaya. Mau Mbak Mesdi ya. Monggo. joget. Pak Kanto. Monggo ingkang badhe beksa, Bapak. Nggih. Nggih, kalih sinten, Pak? Pak Simar. Ayo. Simar monggo, Sudi, ingkang monggo. beksa. Sing pundi Pak Simar? Kuluk. Kok kuluk? pinangkani Mas Petro. Desa. Ingkang bagian sedaya pamundhut rakitan mbuh kepi wae sampun dipun aturaken. Mangke mbok bilih wonten pamundhut malih dipun aturaken sing penting saged. Menika dipinangkanin Caping Gunung Jendrek. Caping Gunung Jendrek. Caping Gunung Jendrek. Sing bawa sinten? Iriokne. Kula Pak Guru. Oh nggih. Nek
ning aku ora iso jenggleng sing jenggleng Mas Petro. Siap. Wayange men meneng. Nggih. Gunane bae jagan larang-larang nggo apa? Nggih. Mana maci. Kawan moci. Tiningane kan ngono. Oh iya. Niki lho ngarep iki kok kono. Mana maci lumajiro. Lumo. Patro paci. Angel men to. Kok tekan pat-pat bareng to sampean ki? Ya. Saben Oh, Mas Petro jenggleng sing tenanan. Kendange ngene Mas Petro ora ngerti wayang kita. Kona Ay Oh timbang turu sore timbang turu sore Timbang turu sore. Mbok yo ngaji. Apa nyanyi? Turu sore-sore. Orang nganggo kok ndak menyindir perasaanmu. Tak tinggal kok. Kan aku ora nggawa, sing nggawa kowe. Tak tinggal aku mau wisan. Tinggal. Tak gagas iki kok aku ora nggawa mulih. Indah ngono daripada godhol kucing. Nek digodhol kucing ora apa-apa. Nggih. Nek kucing seneng nek sama aku nek digodhol wong jojon sing aku ora. Digodhol yoga. Yoga sing nyaron kae ngalahake kucing kae. Niku yu cange, saking kaleme wong niku nek umpamane nyolong nek yo disekonangan kok. Oh, ya Lah jelas. kok apa-apa ki lek Niku mboten kok nek Pripun? saking kaleme wong nek nyolong ndak konangan pun konangan niku. Dadi wis kulino. Wis apal. ayo ora kapok lho yo anki. Beda karo sing bonang kuwi jenenge ya Jono ning kuwi ya nek nyolong ora konangan mergo kuwi anteng kok. Sing spesial iku ora kaya tukang bonang. Lah pripun? Nyenengke wong akeh piye khusus piye putri. Heeh. Tutuke dawa tur gedhe. Sing nyedhike Sing marai seneng apa ne? tutuke dawa tukang bonang. Oke. Lah. Nyilih tutuke deh. Aja disile. Lah pripun? Sok ben nek kowe nyilih tutuk kuwi anakmu pateng penyunya kaya bonang. Kok yo nek lanang yo ora ya. Sing paling kejem iki lho, sing ning pojok kae lho. Sing ndi? Tukang ngegong. Lah piye? Tutuke gedhe ngarep. Menyonyo sakmono bare jek ditutuki wae ora mesak-mesake. Ayo tega, raja tega. Sing gilani ya enek. Sing ndi? Sing gilane tukang siter. Lah kok iso? Enek wong madang pirang-pirang ya suarane cingkecing kecing-kecing. Jenenge ora sopan. Lah ya pancen ngono kuwi suarane kaya ya anti pindah piye. Enek piyayi dahar suarane kecing-kecing-kecing. Apalah gilani to. Ayo diganti deh sesuk deh. Ngengeh ono. Iya. Yen memadang Memajang. oh diganti to. Ya. Ramadhan. Ramadhan pokoke. Yen memajang mung karo jana kuning. Wes ora. Kowe ora krasa lah wis njanak Lah loro. kok angine ora enek to? Eh? Kok ora enek angine blas Wis ngono? blas iki mau ora enek suarane jenenge wis kaya ngene rasane. Kok kaya ngene? Wis bubra niki sasine perawan Mbak niki. Niki perawan bekas jahitan. Kok asline to? Kan aku niroke bojomu ndek pas kowe mbek anak siji. Piye? Pesen karo Bu Bedang. Bu Bedang mungkin nek jahit kula mangenge raketan sithik ngono. Kok kulino kaya. Lho aku iki omong bojomu tak nggo pengeling-eling jaman semono. Ora nek nggon aku tak gretek kabeh kok iki. Tak gretek kabeh. Banyu sari rapet ora kepan. Ya kok nek arep dikunake dibubuti dhisik. Padahal benangnya akeh lho ya. Jelebut.
Sing dicondhom iki ngarepan kala sing kok rambuté kene lho. Lah iya, ukur pagere iki kurang. Kembang wae Mas. Dek, titip kupingku, Mbah. Aja titip ngono lha engko gak ada kacamata apa. Kembang mochi. Sapira aku malah kesro lho. Ayo kesro ranjang ngono wae kok ya. Repot. Sapitan pacitan kene maju kene butuh mandat butuh kurang tonton iya dolanan bocah didol ngono e. Heeh. Sing ditarik-tarike lho. Oh, ini kayak apa jenenge, Pak? Angkrok. Padahal aku urung angkrok lho. Ya, masane nggo jogo angkrokan kok ya. Lah nek kowe pengin? Aja. Kok. Diwasno aku kudu. Lah iya. Ya sidang. Iki kok ditokne kabeh. Oh iya. Arya lanang, arya wedok. Ya, komplit. Pendulan, ganongan kok sing mentul-mentul ditokke. Iki sing mentul sidan aku apa kowe? Ya sing mentul aku. Iya. Rioke sampean. Ya. Ya. Ora. Kok nggowo dingklek barang to, Lek? Dingklek apa iki reak kok ya? Ora. Ada orang gulu. Lek. Ada orang metulu nih, Lek. Kok cerewet banget. Oke. Gue lagi ya. Aduh titik kene sing riliane. Kok ya alatku kuwi lho. Heeh. Ya, sapa tak kentak. Orang sing kok wajahmu apik sing iki ta? Apik sing ndi? Iki. Apik iki ta? Heeh. Apa ora cepet wae ya? Apa yo ngono? Ya Allah untumu Lek. Masalah. Iki untuk iki ganti udut. Lah ya. Ganti udut iki. Iki matane apa ngendi? Apa? Kedho keduman udut aku ora dhewe. Masa ora? Kita lali panitiane. Nggih. Anu rong lere, Pak. Nyambut, Pak. Udut. Ya. Engko. Iki bedone urusane kok. Matane ndi lagi? Hah? Ngeren nggo mata. Matane lha iki. Kok matane iki kok ya. Iki ireng-irengke udu mata. Udu mata. Cepetan. Andong-andong. Andeng-andeng. Sing cilik. Andeng-andeng ana dada. Enak. Dincet kok ora krasa. Iki rekan. Panas udan
Bocah panas. Cepet-cepet. Ada kaya manuk trotrok gini tau. Telak sumuk kene, Bang. Lah kok milih iki tekan kene? Hah? Milih iki. Laponan dong. Hah? Kok pegang. Wong iki kene kok milih nang ndi? Lah beda iki lha iki berwarna lho saya medoni. Lah iki bening lho dhuwur iki misal berwarna iki. Lah aku mau mangan tinta ya. Tinta. Selak ngoweh. Panas udan. Udan panas. Arek-arek. Panas udan. Udan panas. Bubar selak sumuk kowe iki mumpah panas bapak. Aling-aling. Ganti sing ora sumuk ae ya. Oh iya iya. Hah. Karo omong ta? Ya ya mesti. Oh iya. Sing banter ora mlebu iki. Ndi kok ndi lamben oh iki. Iki ganti sing anu wae, ganti sing enteng. Sing enteng wae lah. Kena teter angin ya. Heeh. Rodok ngirit ngono lho. Yo Gusti, Gusti, amit-amit jabang bocah. Lah kowe nganggo topeng kaya iki ya suwene ram kok ya. Lha wong kene nganggo ambekan barang kok sampeyan Sing ora ki. nganggo sing ngene kan. Aling-aling. Panas. Ling-aling Pak ya. Biar dumateng para bapak-bapak sapa iki. Mereka caping gunung cilik-cilikan. Gandeng ora ana saweran nggih namung sekap net niki. Oh jangan delok situasi. Gagah ta iki? Gagah. Ha ning aja karo melet lho. Oh, pamane ora entuk. Ora entuk melet. Ngono ora. Ora oleh. Jangan. Kuwi kita terine ra. Nambah iki Aling-aling. Oh, tambah. Aling-aling. Tambah iki. Salah Gusti, alah. Lho ngene iki sing seneng ra wong wedok-wedok kuwi ta. Kok iso? Nek nyapot kan kenceng. Ya udah malah meleset ya ora to ya. Ngono kuwi ya ta. Heeh. Ya ampun. Ning sing susah ya bakal odol. Ha iki boros ning odol e. Mau. Aling-aling. Aling-aling. Caping gunung. Ai. Iya, au. Ya, ai. Yo, rek wedok. Ayo sing wedok ngerok gen gayeng. Yo ganti. Ayo wedok. Wirasmara. Ayo Wirasmara iki. Wes lek. Aku lagi tanggal. Ya. Iki terus lek. Tenang. Kok iki cek gede aku ya iki ya. Oh iya, ha. Kang. Tak goleki sing ngirim. Kuwi lak kuwi sansaya keri nek kuwi. Sansaya keri nek kuwi. Masa. Heeh. Ngenai ora. Ah. Najian. Wah. Kok coba yang ngono kuwi iki.
Ayo lah ganti gambar mau. Iya. Ora nek rokok-rokok sak ler to? Bu. Jo menika sak. Siji mendhe, rokok dhe. Sumeten nganggo bensin. Oh, dipaiduk. Iya, cangkeme ngono maksudku. Tarai nek pasangin iki ra iso udut ngono to. Heeh, dajan iki kan uji coba. Coba. Mati lho. Ora. Oh iya, disumet nganggo bensin. Ora nek kan yo sakpone. Oh, sakpone. Bekar kulaan lho. Bekar pamitan. Ki mau mbako kok ditoyem ya, Mas. Alah bakone yo sinem. Piye rada tengek-tengek ngono. Tengek piye ngene. Oh lah ditutupi sake ku wong dikumbah. Mergo kek-kekan iki lho bare sing kono yo sak lere iki kok. Nah. Alah, Nah, panitiane Mas Petur rung bagian rokok timbang diunyo-unyo. Napa to? Ini sik Kang. Om yo. Aja diomong-omongke aku isin dah. Padine njaluk kok isin. Aku ki jane utara etok-etok, Pak. Ning kok di omah ngono. Lah sing di omah niku enten ngajenge Sing pundi, jenengan. Pak? Lah niku Oh, aku niki. wetan niku. Oh, nggih nggih. Oh, Oh, ya. mah. Lah kuwi lho. Kene Mas. Oh, jatahe keri alhamdulillah. Sing nggon aku ya ora apa-apa lho, arep tak ijone susu. Hah? Iki tokmu. Untuk mulang tok Tokku ndi, Mas? Tokku. Tokmu mbok kempit ngono kok ya digoleki. Oh iya, lali. Tak kempet. Ya aja njaluk susu. Susu kene diombe ning ora enak. Lah kok piye? Ora apik. Jare marai sehat. Susu ki apike ora ning diombe. Lah piye? Ning dodo. Nek susu diombe ngombe piye? Ngono ya ora kenek. Oh. Dadi Oh. ning dodo. Apike nang dada. Nek rumahsaku kok cangkemmu saya amba ya, Mas. Anu lho, apa lambemu? Mulut Sing ngombo ora wingi kita. nanti Liyane enek. Kowe pengen ro? ora. Kok ya pengen roh terusan ki. Najan wadon sarto Para sule jeneng kali akeh kulane aja lali akeh lali salati nangku eno mane bantu oe oh
wangi pati Gayeng Mas Petro. Nggih. Si keripik gedang, keripik telo, si dedang watone rata. Manut nggih, Bos. Pak Jeblek karo sama tetep di situ. Oke, siap. Kita arep menengne penyanyiku atau presiden sing sangka isi Surakarta. Monggo, monggo. Panjenenganipun Mbak Yesi. Mbak Monggo, Yesi, Mbak. monggo Mbak Yesi tindak mriki. Iya Mbak, iya Mbak. Dalem. Lho. Ki Mbak Yesi apa painem? ayo pengen aja Mas Joko. iya toh bun niki bun Iki ki waida. Anakku panas Mas Joko. Putih. Anakku panas. Oh ya ampun. Sepanas sing putih, iki sarapan dhuwur. Kok iki? Oh iki. Oh iya. Pramuga. Kamu enggak? Oh iki lho. Lho. Apa kuwi? Ala padha ae wong loro kok ya. Dadak isi-isi nang piye? Padha iki kayaknya. Susah lho kayak gini. Lah kok iso? Sombe nek ninggal. Kok Ayo. tinggal Kan sombe umpama nek Umpamane. almarhum Jeblek, nek wedok almarhumah, nek wek lanang Contoh. almarhum. Heeh. Ning banding ngene iki aluminium. Bingung saking bingunge Lah ya. beda. Ya. Ya Ya muga-muga selamat, tansah sehat panjang umur. ngene nang pas ning nggon pondokan Piye, Pak piye? Obo. Piye? Kula mengke mboten makame Pak Mas. Obo sinomane, makame apa Mbak? Mak mendok. Pak Amdak. Iya. Wis ndok dhewe kok ya. Sebenarnya ngoten to, kok sia-sia nang mriki. Oh, lah. Lha iki wong ayu. Lah, Iki iya. wong wedok lho, Mas. Oh, wis to. Kok sia-sia ngene iki to, kayaknya mbok puja-puja kok mbok pudro-pudro. Ya ora kok ya beda. Lebih pun bedanya pripun? Hancurkan. Mboten parah ngoten iki. Hancurkan. Niki kula iki nggih wedok mboten ngoten niku. Mboten parah. Hancurkan. Mboten parah ngoten niku. Mboten parah. Mboten parah. Kok kaya batok apa batok apa? Pak Jeduk ngono to. Rusak ngono. Ketoke serbet e. Aja ngono to. Heeh. Monggo ngene iki tengah-tengah. Ngene. Ya Allah. Monggo jeng. Jengatno. Jengat piye to? Iki nek Jengat. iki nek disawang karo Nah. sekolah ngono kan. Iki karo kowe ayu iki lho pasang. Wah. Ya jelas to ya. Iki perawan asli. Mbak Yesi Dalam Mas. Jelem Pak badhe ya. nyekar napa? Napa wae wonten pamundutan. Nggih nek karep kula kaya nyekar Mas Petro. Oh ya kan. Ampun wonten to. Aja disekar sampean aku jek suwe kok aku santai aku. Heeh. Nggih, monggo badhe nyekar foto pamundutan menapa? Pamundutan. Nah, mangkate godheke cukup. Ngono lho. Wis tak kok sawah to wong jadi. Kan tak bubute. Wis tak jebuti to. Wis. Sukul meneh. Somben kan iki cek perawan. Pomo duwe bojo lu seneng ndi? Sing profesi apa? Tukang ngenong apa tukang ngegong apa? Ya nak kula tukang ngendang. Oh, tukang ngendang. Sengsara uripmu, Dik. Pon. Tukang ngendang kuwi nek lindur ditaboki. Beng. Lah iki Oh. Aja milih tukang ngendang, tukang napa? aja milih dalang. Aja milih Lho, kendang. dalang kuwi sampe nek kowe duwe anak. Nggih. Mas, anake nglilir. Oh. Katen kok tinggal netok. Mas beras entek. Oh. Sing penak kuwi duwe bojo tukang gitar. Kok susah men. Candak gulune cet. Bokong tumpangke puputek, bubu tidak. Dadi kowe ndek bojo 3 sasi utawa 3 dina ngene gundul. Ngoten. Iya bener ya kok
Senenge peduli. Aku dipedili. Ora Mas Petro. Pripun? Nek sing dibebuti dhuwur gundul lan sing dibebuti ngesor. Lah niku ngisor lho jenengan ki pripun? Lah ya kuwi iki Kok bokonge sing didekekne nggon pupu kok ya. Oh, gulune candaca. Ah, gulu niku enten dhuwur. Ah, pokoke tumpange pupu plek bubu tidel. Nah, niku sing dibubuti ngisor. ya terus mapan turu. Aja mapan turu nyambut gawe. Iya. Yamene kok arep turu. Yo ora kenek koyane kok turu. Aja turu. Ora becik turu. Kembang dik sing apik. Timbang turu Sore-sore. anggur nembang. Nembang. Aja turu dhisik. Aja turu lagune apa sing diaturake? Apa Mas? Oje. Kalau idolamu kae lho, idolamu. Aman, wis tak Oh. kopet kene mburi mau dadi ora nangis. Tak kalih. Tembangin apa? Wah, wonten pamundhutan pedang kuning. Oh, Dadak. monggo. Apa bersunat? Wis mari kok. Oh niki pun mari ya, Pak. Tapi kekekrek sikile napa, Pak? Nggih. Lah wong disunat ki ndak sikile katut. Ya Allah. Niki langsung bocah nganggo bawa langsung. Langsung ya Apa Pak. anu badhe sekar nyekar? Ingkang badhe beksan monggo, beksa monggo niku disiapi sampur. Nyekar ki nembang maksude. Kok dene tembang. Ya. Gendang nek nembang iku selak nyurung motor. Iki nyambi kernet Pak ya. Nano. Sepinten Pak? Sik, iki dalange ndi penjaluk. Pripun napa? Wong kuwi nek sok kuwi nagara kuwi rak dosa. Lah pripun? Anggur apa wujude? Pripun? Yen pancen sampean kesinden profesional, sak lare aku njaluk Mbak Yesi sing nyekar. Lah engko sak lare aku njaluk Mas Joko sing nyanyi. Oh, ngoten. Nggih. Setting sik. Setting sik Pak. Alah, rasa di setting ku model wis iso. Ngene kan ACDC. Wong ngene iki sisteme buka tutup kok. Ya jalan-jalan biar sik praktek. Ya nek nutup ki metu Yesi. Nek buka ngono metu Joko. Oh iya bener berarti. Kok nek Praktek sik. kok nek buka ngene ora iso ambruk. Standarte double soalnya. Oh iya, heeh. Iya. Wong sakmene iki do guyu kabeh ning eneng sing ora gelem guyu. Pinten? Tukang kumbonane nek iki wing. Pakai bro. Sembuyu. Terus apa Pak? Sing duwe jagrak loro, aku ora duwe tangale. Ngoten. Mergane tukang embonan kuwi tabuhe do, dadi nek guyu dipet. Ngoten. Terus gue timpo soalnya selonjor nyogok kancane kok ya. Lungguhe mesti timpo karo mongkrong. Mongkrong soalnya lu gue selonjor mancal kancane ra ngoten. Yo, Mbak. Mengko lasso. Mbak Yesi riyen. Ayo Ya. Asa aman ning omah wis ora krasa. Repi Mas Joko. Balik Mbak Yesi. Joko meneh. Utuh Mbak Yesi.
Nggih. Nggih. Hayang Mas. Pun cakep. Nggih niki kritik gedang didung. Oke. Oke. Siap. Ngene to. Niki kula kula nembang sesuai kalih lakone kula. Sinten Lakone menika? Mbok Cangik niki bodhe kula Mbok De Sisri niku ra ketang karo lungguh. Oh ngaten. Kula nembang bukane Bonang candak kendang. Mungkin dadi Oh, lakap Tresno Larangan. Niki lakone Cangik Limbuk niki. Kaya aku dhewe kok to. Tresno Larangan. Tresno Larangan. Nggih. Nah, iki Kok rene lagu banci larangan ngono ya, Ren. Ya kudune ngoten nggih. Kudune. niki ganti midhangane karo Mbok Wedok Mas Petro. Dan nggih. Ingkang pundi lho ibu menika? Ibu niki ten wingking gawe sajen. We Kok ya malah dekekne buri Nyambi. ibu. Kula nge dilekne. nyambi dukun. Dilekne karo bojo kula. Pripun? Pak, kowe aja mbatek ngono nek mbatek ngono ae. Ora ayem le omah-omah. Oh iya, mbokne aku lho gawe lagu utawa langgam Tresno Larangan. Oh nggih. Ora gawe ning kula ngutip tembang Tresno Larangan kula seneng. Monggo. Mangga. Mangga Bu Sri. Momoro lumenem tak tundang tak tung tak tung. Cimonem moh cilu. Dibuka kerpeane Pak di surat. Lah kowe kok arep pangkur Oh, gayang pangkur. Ya ngono ya ngono kok manut kok. Oh ya, Monggo. kita terake awake dhewe kene nduk. Nu. Ayo diukene Kang Wandi.
Muga-muga iki di live streaming budaya lokal arep cah biting utawa diunggahke nang YouTube. Sing biyen rumangsa gandeng karo aku, sing rumangsa cedhak karo aku ning kudu wong wedok lho Mas iki. Kudu wong wedok. Banci Ning wong lanang. Ora ya ora banci ning lanang. Mula aku ya kuwi ngorek-orek saben wanci udan grimis. Iya. Tansah kelingan sira wong manis. Datan bisa tak selaki nyatane. Isih tresno jroning ati. Nggih. Niku nek diterusne aku lek nggawe gending karo Kang Warno kuwi ya ana meneh ning wektune kok gara-gara. Nggih pas gara-gara. Nggih. Oh, Cih, lagune yo apik. Nggih. Oh, nek sing larangan kuwi ora guru hutan. Nggih, tresno Tresno bareng kanggo larangan. Lah kuwi jawabane ngene Mas. Jawabane Ku wae. Marang angin kang sumiyut. Nah, iki jenis entut nah iki. Angin kang Ora. suarane beda-beda. Tak titipne pangresulan ning uripku. Iya. Nah, kripik gedang kripik stelo Kripik gedang kripik telo sini jang wantone padha gedang. Nggih, iki sindene sing saka lokan saka Ndayan iki mau siji-siji wis dibagi. Ning gawane kotak iki kok bagiane siji. Bagiane kan klasike wae. Nggih to, Bu. Nah niki Nggih. kula nyuwun sinom parijata didum separo eding karo Bu Semiyo. Bayare padha lho, Pak. Ya. Lho, saiki saka Bu Semi Nggih. dhisik. Saenem. Bu Semi saenem. Lho. Ya. Kula nyuwun cakepane sing nulado laku utama. Nggih. Nulada laku kang utama. Monggo. Tonggeronge senggak sing biareng sing kompak. Ijol bubu ini Pancen ya kudu ngono, Kang. Malah ngeling-elingake bijak kanthi kala semono. Aku pas katresnan karo kowe ning ngepos ditangkep Pak Ansip. Demben kae. Ya kena gropyokan. Lah ya kae digropyok. Padahal yo ora nyapa-nyapa lho ya. Nah, aku gur nutuki kentongan lho nek kono ki. Lho kae kentongamu to. Ate wis tak tutur rada seru ki rasane kepiye. Ya kuwi sing marai nekakne Hansip. Sip. Lah ya kentongamu lho. Suara ngedrutuk malah blok. Teplok blok. kara suwe wedang jahe laku wong
Lali. Adil kok. Aha. Wih nafsu ya. Nafsu. Sing wiwiti bubu ini sing nutup ya bubu ini mana monggo bener sing nutup Mr. Boy Mr. Boy Nek lanang kuwi mister. lagi nek wedok Mrs. Mrs. Boy Mrs. ki sing nggo roti. Mrs. kok nguruti meme karo ngesis maksudnya Genesis. mula lungguhe diganjel Genesis. Genesis soalnya mulane Pak Kayu ki panjenenganipun Rama Kayu ki nek mlaku ya rada ora patek penak mergo nek kulino nek bengi ki saben bengi diganjel. Ganjel tok. Ora ding. Ganjele maksudnya lungguh rak nganggo dingklek. Bojone Parto jenenge dadi ganjel tok. oh no ya monggo Bu Ganjel Nggih. Bab suka parisuka mengke dipun lajengaken wonten ing gara-gara sing ngumber jagate menika ora ketak mung saisa-isane kula. Siap. Estakaken dawuh ya tak ngrene lakone babare kaya ngopo. Nggih. Nggih, tenake suka parisuka kalajengaken tumapaing goro. Nggih, semoga. Ayo Kang. Tunduk. Ayo. Apa, Mak?